saiki gere sampean. Ayo tanding ana Janus. Eh Janus apa? Sing tak butuhake ora kowe. Nanging Kanjeng Sunan maksa butuh. Sampean bisa mlebu ana ing Cirebon kena ning Janus wis temengane pati. Murang toto rasakno kleko juwing-juwing pandamu. Aku tak nguyuh sedih lho. Ora janjian. Lah mbok pamane nguyuh e mau kowe kaya kowe. Lah mbok nyatane petenteng kaya ngene kok. Kowe iki aja dura, kowe iki janjane asine wedi kowe. Lah wedi karo sapa? Karo Janus ora edan apa? Wong karo wong kaya kowe wedi wong ban keblek apa? Wani, wani, rasakno Kang, lawan mati terus. Areng endi kae wong? Mak telerak ku ora katon menang kene kok. Henus kowe semingkir eh. Ora gelem semingkir mati kowe. Ayo Raden ana. Ayo gari kowe brene. Sas. Ngenge ngo. Apa? Ngenge. Nang apa sih? Auwi kok ngomongang. Nang apa? Au kok ngomongang. Priye gereng? Ampun iki lah sambung rapet te apa karo wong gelut. Karepmu priye? Aku kuwi ngaku. Aduh. Wis angel iki nek koyo iki. Ora iso mesti. Heeh. Karepmu kepriye? Aku kok ngomong ngak ngaku kuwi aku kuwi kuwi aku ngake wong ngemang aku iki kok ngok aku. Ora sengaja. Ono-ono. Lah yo karepmu piye? Mak ngene angge engang moh angang. Piye kae, As? Matine angger elang Muhammad. Oh. Patine angger elang Muhammad. Iya, ngoh. Oh, kok ngono gak dikakengi kanggo kungang ngaki. Ora sengaja dipateni karo Sunan Gunung Jati. Kok pinter kowe, As? Pinter. Jangan kan wong bindeng wong edan penyung iso ngomong. Oh, kaya kuwi. Dadi kowe ora percaya yen patine Elang Muhammad dipateni karo Kanjeng Sunan ora ngongo. Mengo kangge ngangge ngangge. Priye-priye piye? Mengo kangge ngangge ngangge. Lah kelangi nangen diungnu. Sunan Gunung Jati kok kelangi. Piye piye piye? Mengo kanggeng ngak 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 ngangi. Oh tangi. Wali. Iya. Aku mengo ngak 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 ngak. Sunan Geni Gunung Jati Bro mangane bubur unu. Kanggeng ngungan uwe uang nyuk. Oh, Kanjeng Sunan wong jujur. Nah,
ya awak menoh ya yang nyanyi yang mau amat nangong mangu di maknanya yang nyanyi awak menoh ya pokoknya gue iya lah karepmu aku arep ngingu-ngingu orang arep ngingu-ngingu awak arep ngingu-ngingu oh orang arep melu gelut ngosok orang arep melu-melu ya pinter gue ayo ngoh nak iki aku nak ngangguk-ngangguk wah ora ngangguk karo kowe ora tak gelut karo nyok iya ya wis nek koyo kuwi seduluran yo duwe sedulur koyo iki karene tumune ku akeh temen ben sing ati-ati Gus Sektiyo kowe wong siji ora bakal kowe menang karo wong sak negara. Mati dene pusakaku. Arep apa kowe? Nyong arep lawan kowe. He Nus, apa? Sing tak butuhake dudu kowe. Sing tak butuhake pendaramu sek jangkung ngerti kowe. Aku iki prajurit ing Cirebon padha wae. Heh. Karepmu piye? Ora gelem semingkir tugel dulumu. Bet kene mburi kene. Ayo. Kene. Ngarep kena mburi kena pilihan ngali yo. Modiar kowe ayo ora usah geger ngarep kena mburi kena pilihan ayo pilihan ayo modiar kowe ora ora lara ora suwe-suwe modiar kecem temen si Nus lah ora kecem-kecem karo mungsu kok iki kudu disunati nek urung sunat mosok wis tuwa urung sunat ora mungkin mergo nyong tahu Janus ora nyunati tuntut karo penonton oh Janus ora nyunati kok nyong gelo aku nyong senenge Janus nyunati iki arep disunati arep tak sunati nek urung sunat gejal wis sunat kudurung ditanggap ora nyunati. Lah iya. Gua nyong tau sanguse ora nyunati nyong ora seneng aku. Astagfirullah. Napa Nus? Ya Allah Gusti Pangeran Astri. Priye priye? Lah ngerti ku si Werok as. Eh nek Werok iki ireng ana wulune. Lah kok nglengkur semono gedene urung sunat as. I wis tuwa urung sunat. Astagfirullah. Sunati Nus, sunati. Hah? Ana apa? Iki tak sunati nggo gawe nuruti penonton mergo nek ora tak sunati nyonge dituntut penonton kok kok nanggap maning kudu tak sunati gagian gagian
semene gedene kuwi. Buka ra. Dibuka. Kowe menang bae rasa geger. Ditoto. Sunatane mengko sunatane. Nyel, gunyel, gunyel. Pokoke nyunate kok malah digunyel kunyel. Setan kowe. Sembrono. Sangen sangeme ombo lho. Ngarep sunat iki nguyuhi. Suwe iki nguyuh meneng rasa kena kowe. Adepke dhuwur. Men nguyuhi raine dhewe. Men nguyuhi karo Tarmo apa ora? Nah. Tarmo ti sowo. Iki anggo iki. Tak kira nguyuh temenan kok ombo. Lah nek ora kaya kuwi dituntut canuse ora nguyuh. Sembrono. Ayo sunati. Men meneng bae kowe. Si lorok teluk. Alah temen yo. Gede apa cilik, Nos? Burung weruh. Cecel. Kecemplung nang blumbang, As. Widih. Adoh teo. Entugel kabeh. Mas. Ya Allah, sak bogole sak tondo. Semene gedene. Wek Tarmo sepira, Wek Tarmo? Ngahliya kowe.